Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di vlognya Prasono Kiri. Nah, ini kita ke undangan acara kirim doa sekaligus nanti ada acara ngeruatnya. Cara ngeruat santri. Dah. Dia. Gadang Kabupaten. halo Halo, Nek Batin. Kalau mriku mboten cetha. Awas copet. Diganjel. ora kae sak lare kae kok Ganjelan ini dipakai lawange. Baru duduk ini mati lampu. Jeglek. Ganjelan lah anu watu. nek ra bensin aja ketok sawo Persiapan kena. ning buri itu Badan ini, Bang. Panggang buceng kambil gundil. Sekar plonyo lawi menang. Kendi pratolo. Pisang rojo. Piranti komplit untuk sarana kirim doa.
Namanya wis kita lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kala nuwun kunjuk para pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan, kunjuk para bapak, para ibu ugi ingkang tansah kula hormati. Mliginipun dumateng para undangan sedayanipun ugi ingkang tansah kula hormati, ugi kunjuk jemaah Yasin wonten ing Dusun Jumber ugi ingkang tansah kula asih. Nuwun inggih saderengipun kula matur wonten ngarsa panjenengan keparenga lan rumiyin kawula ngamujaken sembah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit saking berkah rahmat saha hidayahipun kadite ari kalenggahan dalu punika kula panjenengan sedayanipun makempal manunggal wonten dalem kula sak keluarga kanthi pinaringan kawilujengan kebagaswarasan kanthi boten wonten alangan satunggal punapa-pun. Salajengipun boten kata lompen sholawat saha salam kunjuk junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun inggih menika luhur saking Pakde Sarno ugi luhur saking Bode Wagi ingkang sepindhah luhur saking Bode Wagi inggih menika badhe nintun doa katujuaken dumateng Mbah Sono Karso Sikir bin Soyono, Mbah Sinah bin Jokarso, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in ma ba'd. Hadratul kiram kudu dumateng para alim, para pinisepuh pininggan yang dapat memuliakan Allah Subhanahu wa taala, wabil musahibun sahibul bait Pak Wagi menuju sedaya keluarga, sahibul hajat lanjutipun Pak Sarno ugi sedaya keluarga sabudayanipun ingkang kula hormati. Sumrapat dumateng kaum muslimin jamaah pengawasan narohimakumullah. Indah sederhanipun monggo kawula dherekaken munjukaken syukur pangalembono wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala katitik ing ari kalenggahan dalu punika panjenengan dalasan Allah saged minangkani undanganipun Pak Sarno saperlu dipun idi pangestu donga nginipun ngintun arwah sedaya ingkang sampun kasrat wonten iki dene panjenengan dalasan Allah saged rawuh niki tansah pinaringan wilujeng selamat boten-boten aral satunggal punapa-pun biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Mugi lampah tindak panjenengan dalasan kalih dalu menika kacatet dados amal sae sehingga saged nyababiyai pakesan kita dunya yaupun akhir. Allahumma amin ya Allah ya rabbal alamin. Dene sholawatullah wassalamuhu mugi tansah kata kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan ajeng-ajeng dalasan Allah syafaatipun bincang wonten yaumil akhir. Para pinisepuh pinengga daya para tamu undangan kaum muslimin jamaah pengawasan ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala ngambali atur pilih panjenengan dalasan Allah timbal dalem mriki saperlu dipun suwun sepindah. Iki pangestu donga nginipun ngintun donga dhumateng daya leluhur
ingkang badhe kaleksanan jam 11 ugi sak terusipun. Mila nyuwun idi pangestu para bapak tun sedaya para tamu undangan kaum muslimin jamaah pengawasan mbok bilih. Ing mangkenipun sampun purna pengawasan suratul yasin saha tahlil mbok menawi kepareng ampun kesesat mundur mbok bilih panjenengan sedaya nggadahi kegiatan utawi boten saged diarekaken dipun keparengaken kondur mbok bilih mangke sampun dalu kula suwun wangsul malih wonten mriki ngaten. Intinipun bakda pengawasan menika ingkang boten gadahi kerepotan semene wonten iki mirunggan ngentosi dalangipun amargi dalu niki ada dua agenda sepindah wonten tarsan ingkang angka kalih wonten mriki. Tarsan dipun awiti bakda maghrib rencana jam 10 sampun dugi mriki nek boten wonten undur pramila mangke sekedar maringi pangertosan kemawon kawula suwun mewakili keluarga ingkang boten gadahi kerepotan utawi kegiatan yang lain dipun suwun semene wonten mriki mawon pangendikan kanthi mardikan kalih. Lan bilih ingkang sebagian wonten ingkang gadahi hajat mungkin undangan yang lain mengke jam 11 maupun jam 12 saged wangsul wonten mriki ngaten Bapak nggih. Saged wangsul mriki malih ngaten mawon. Pokoke fleksibel. Sepenting sedaya saged kasebatan wonten mawon. Aulimina akhwanil muqtahimi ya rabbi bil mustafa balik maqasidana waghfir lana ma mata ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farid alal muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahul azim. Basyukur rasul berdoa matang para bin sepuh pindah kebanyakan Allah taala mugi kedumateng sahibul bait makaten lan semanten ingkang saged para jamaah ugi kawula aturaken mugi-mugi sedaya kula dipun senarengi ridha Allah Subhanahu wa taala sewajat nyalipun Pak Lek Sarno itu dhuwur batang sedaya leluhur sedaya arwah ingkang sampun kasrat kawas wonten iki mugi-mugi tansah pinaringan kabul sehingga para leluhur para ingkang sampun semadya wonten rumah ingkang langgengan tansah pinaringan nikmat kubur padang lan jembar kubure tinampi sedaya ngamali dipun ngapunten sedaya kelepatane rikala taksih kesah lan mugi-mugi kapapanaken ingkang sak mestinipun inggih menika wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Sawangsulipun mugi Allah tansah paring karahayun kalujengan kesehatan panjang umur banyak rezeki dumateng keluarga ageng sohibul hajat Pak Sarno ki Pak Wagibun sumrambah dumateng para sami para rawuh sami ingkang katuran mriki. Pamila mbok pilih anggen kala mimpin pengawasan wonten salah khilaf saking makhrajul huruf ugi tajwid ugi Allah tansah paring pangapura dumateng kawula satemah ngabulaken hajat niyatipun Pak Sarno ugi sedaya warga ing busana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelek mawon lho Pak D, Pak mawon napa-napa. Lelek mawon, lelek sasi. Kuwat langsung. Lewu seberang Ano boleh bang? Beres kan? Jawa, itu etalan.
siap. Yuk, start baru ya. Mehmet iya. Sabar ya. Đâu ini. Iya, beda. Aku rada ini loh. Nih, Mas. Itu kayak no? Samaran ini. Iya, aku ngorek dulu. Ini pada. Cukup tinggal rumah. Pak, atau suruh ngaku Pak. Sekali lagi gebrek ya. Kayak yang ngecet kayak gitu. ini nggak banyak ngecet kecil ya? Odo iku betul. Yes. Ora miso iku. Kang Katur nunggu kacar sana sing kasus besok. Satu lagi dalam ini bumi nabi Bungkertanya liput video suci nanti pendemi bumi oleh ngangge patus sandang tedo Pak Sarno sakeluarga dipun boten mugi anginipun patus sandang tedo tansah gampang anginipun patus sandang tedo selamat lujeng asing atus bengking. Jadi bumi kubur kantipun sarai wadakipun para luhur ingkang sampun kesrat mriki mugi tansah pinannik makubur padang jembar kubur tinampi sedaya ngamali dipun ngapunten sedaya kesalahane dan mugi-mugi kapapanaken ingkang saustine saunipun biar tansah paring karahayun kelujengan kesehatan kekuatan iman Islam kesehatan doa dan batin buat Pak Sarno wis keluarga selamat lujeng ajeng satus puningking. Assalamualaikum yang terima dalam proses ini sikal bakal karang pemandiki cakal bakal kali ke bapak tanah Jose sebagai sultan aulia dipun bukteni anggenipun ngintung dumateng sedaya roh arwah ingkang sampun keserat mriki tanah pindahan kubur saengga ingkang sampun sumar wonten pati lantar sampinaningan nikmat kubur padang jembar kubur tenampi sedaya ngamali dipun ngapunten sedaya kesalahane lan mugi kapapan ingkang sak mesine sakunipun mugi Allah tansah paring karahayon kalujengan kesehatan kekuatan iman Islam kesehatan doa lan batin dumateng Pak Sarno sedaya keluarga selamat lujeng ajeng satus pemingking. Panjenengan anggenipun dalam proses bukteni ingkang dados panutan ingkang rawuh siang rawuh dawa ingkang ngungkul-ungkuli gesangipun Pak Sarno sak keluarga ingkang ngedalaken dinten 7 pasaran 5 sasi 12 suku Deng Luas ing Kerjabung Kunogo dina sing sasi sangaring taun leksara kalih dasa Windows kawan ingkang kangge sarana sedekah krana Allah ngedekahi anggenipun nyuntun donga dhateng sedaya luhur ingkang sampun kawaos kala wau mugi-mugi tansah pinaringan kubur sing ora ingkang sampun sumari wonten rahmat ingkang tansah pinaringan nikmat kubur padang jembar kubur tenampi sedaya ngamale dipun ngapunten sedaya kelepatan nabi muga para ingkang sapesenipun wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala sak waktunipun muga tansah paring karahayun kalujengan kekuatan iman Islam kesehatan doa dan batin batang Pak Sarno sak keluarga selamat lujeng ajeng satus pemingking. Satrun malih ingkang anggenipun ngedalaken kula sak menika mbukteni bagi utawa bagi Nabi Sulaiman ingkang mengku godhong kayu geni
angin ingkang gage sarana sedekah rono Allah nyedekahi anggenipun ngintun donga kirim luhur dumateng sedaya luhur ingkang sampun kawas kala wau mugi tansah pinaringan nikmat kubur padang jembar kubur itu nampi sedaya ngamali dipun ngapunten sedaya kesalahane lan mugi-mugi kapapanaken ingkang samestine nggih wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala sak wangsulipun mugi Allah tansah paring karahayun kawilujengan kesehatan kekuatan iman Islam kesehatan dohir dan batin dumateng Pak Sarno sak keluarga selamat lujeng ngajeng sak terus pemingking katur kemarin ingkang mundalaken kala saat mbukteni Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang rasa toya-toyanipun kangge mbasuh Mbok Sri Desedono den Bagus Dono kangge sarana sedekah krana Allah nyedekahi anggenipun ngintun donga ngintun luhur dumateng sedaya luri kang sampun kaserat kala wau mugi-mugi para luri kang sampun sumari wonten rahmating kelangitan sampinaringan nikmat kubur padang jembar kubur tinampi sedaya ngamali dipun ngapunten sedaya kelepatane lan mugi kapapanaken ingkang sak mestine sawangsulipun mugi Allah tansah paring karahayun kulujengan kesehatan kekuatan iman Islam kesehatan dohir lan batin batang Pak Sarno sak keluarga selamat lujeng ngajeng sak terus puningking satur malih anggenipun ngedalaken bujang mugi-mugi Pak Sarno ingkang anggenipun raso agama Islam tansah pinanganken jejeg anggenipun ibadah jejeg ingkang nggadahi panyuwunan sehingga jejeg tinggal ingkang mengku bali griya sakasar gampang anggenipun patus sandang latedha selamat lujeng ngajeng sak terus puningking satur malih anggenipun ngedalaken asanipun dalaken asan niku paring kinten dumateng luhur cilik gedhe tuana lanang lan wonten celak tepi krumatan boten krumat sedaya luhur mriki dumateng para luhur ingkang sampun kaserat kala wau mugi-mugi pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala dipun ngapunten sedaya kasalahane dipun tampi sedaya ngamali mugi-mugi kapapanaken ingkang samestine sawangsulipun mugi Allah tansah paring karahayun kalujengan kesehatan kekuatan iman Islam kesehatan dohir lan batin dumateng Pak Sarno sak keluarga selamat lujeng ngajeng sak terus puningking saturwali anggenipun ngedalaken sekul jeni tunggil wujudipun niku jemukaken bumi kerta kan dipun terpi griya bumi suci kan dipun tilemi bumi mulya ingkang kangge pados sandang lan tedos saking tiblat sekawan dipun jemukaken mugi tansah pinaringan rezeki yang halalan mubarokan barokahipun Allah Subhanahu wa taala sing Pak Sarno keluarga tansah pinaringan gasar gampang anggenipun pados sandang lan tedi selamat lujeng ngajeng sak terus pun wingking satura malih ngajeng jeneng sekolah yang kalani karo kala ingkang lebet wonten lebetipun griya karo kala ingkang wonten jawine griya karo kala ingkang wonten tak lebetipun kurung sak jawahipun kurung karang kurung pomahipun Pak Sarno dipun sengkalani tinebihna bika kala rubeda manggih rahayu slamet satura malih anggenipun kedalaken suci lukulam lembaran menika bukitene Kanjeng Nabi Rasul ingkang mengkurasa sedaya keluarga sahabat Umar Abu Bakar Usman ngali dipun bukteni mugi Pak Sarno sakara sedaya luhur ingkang kapun kasat tansah pikantuk syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saaturan malih ingkang medalaken panggang bujang paring sarana sardah nyartiai nyararane anggenipun para santri maosaken limahipun pangeran ingkang manggen wonten surat Yasin kalajengan tahlil dipun bukteni mugi tansah pikantuk berkahipun Quran supangati Kanjeng Nabi dipun sekseni para rawuh sami ingkang katuran mriki. Kula menawi anggen kula ngaturaken kirang saking samudaya ingkang kececer mugi tansah Allah paring pangapura dhumateng kula ngabulaken hajat niatipun Pak Sarno ugi sedaya keluarga dipun sinekseni para rawuh sami ingkang katuran mriki Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana udah ya kana siratal mustaqim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu sayyidina Nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa dunya wal akhirah wa afiyatan bil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wal maghfiratan ba'dal maut wa namahawin alaina syakaratil maut wa najatan minan nar wa afan dal hisab. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar walhamdulillah Rabbil alamin. Saya tudung rukune jelene. Nah, itu paning itu. Amun cerah pada dekat. Amun cerah. Cekan. Buku ni nomor apa? Apa nak dia? Nak duduk, nak ini bisa. Lu enggak
Jadi kurang dari itu sudah tahu belum? Lagi pertemuan Pak. Gini-gini. Ada mawon. Sudah Pak. Ora. Ini siapa Pak aman? Itu aman. Segone tok lumpuk ning kene iki. Wis kuno. Garam. GG. Yung west no. Nah, persiapan untuk wayang ruwat untuk ngruwat teboke wis siap. Oke Sobat Negeri, ini untuk kegiatan ataupun untuk acara kirim doa ini sudah selesai. Untuk sebagian undangan sudah pada pulang nanti, tapi sebagian masih menunggu di sini. Soalnya masih ada acara lagi yaitu ruwat santri ataupun tapi tetap menggunakan wayang kulit tapi cuma celimen. Dalangnya dari Poso, desa Poso. Nah, untuk vlognya saya akhiri sampai di sini. Terima kasih untuk yang sudah menyaksikan dan jangan lupa untuk terus dukung channel Ploso Wonogiri dengan like, share, komen dan juga subscribe. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sapa anggung sur tanah turun sapa Allahumma jatiman rasa iman ana sadurunge kalbulan ana sadurunge urip yo sadurunge yo jasad ira yo roh ira sing kena siburi Gusti ing dalem wektu Bapa sarwa buat sing mapaning surga bumi sapi tujuh badai peti kencana kasur aku punya ngempakan kawan kiri di amro sekabai dosa rapatan di tomo sekabai amal ibadah swarga magunan bumi ku cacaran si janang bumi kono papat siji bumi suci ibu bumi bobo koso ibu bumi bobo limo nomor siti kawistanan siti kubur kan karo kawistanan siti Bandoro siti Bandoro iki dalan alikane mau mati ana ing dalan ingkang kawistanan siti Bandoro ing dinten ingkang sae punika surya ingkang tinggi dipun kengken panjenenganipun Bapa Satya Duwati kinelawan amur golongan saking sedang pangruwatan bagus mayu widodo diayu Yuliana Dewi bagus arif